Ya nduk Ken niken. Nah. Iso tanggapan Rano sampean. Kula benjing niki mengke kula langsung bablas teng Brebes, Pak. Brebes. Lha wingi kaya bar kok Brebes to? Storine Pak e wingi. Nggih niku napa enten acara teng Brebes niku nyewa lighting panggung kali videotron kula makane malih ayah bidal riyen. Terus acarane kula kalih Mayangkara tasik benjing. Mengke. Teng pundi? Teng Brebes. Aku yang Brebes mili padha. Mbok mampir ning Solo ngono gawane oleh-oleh apa ngono. Ning Jaten Karanganyar. Mengke ta, Pak? Ya mulihe kok kono Brebes. Oh, nggih, insyaallah. Ya jemeneng coba kaya apa? Nak. Biasane ning campur sari ya 5 lagu nih langsung kondur parandene gelem nunggoni bapake nganti yaene. Tur mau ya Pak Margono paring dawuh. Lah Pak Soleh ngendika lek dalang niku Pak Cahyo kali Pak Kangko mangke nganti goro-goro waton mboten ndang lunga lho tegese lunga adoh. Bener ya Nduk ngono ya Nduk? Nggih. Nggihmu kita ra yakin nggih. Nggih, Pak. Nggih. Iki Bayak Madangkarang ya. Nggih. Lah piye sesek ya? Mboten. Pas. Gon mulih ae. Gon mulih, sok ning digawa neh bar bodho. Iya ta, Pak. Inventaris kok. Disewa jenenge. Sewa ya nggih. Atur wenak kaya ngono iki le. Pengen munjung karo wong tuane ngono iki ben wong tuane marem nganggo sandangan ala Madangkara. Ayo. Iki Nduk iki ngersake Kusuma Wijaya iki. Nggih. Sampeyan sing ngaturke genah top. Ayo. Ken Salindri, Ya Nduk, langsung bae gemene wektu. Kusuma Wijaya. Yo.
Tenduk si jingkas nggih. Nggih, Pak. Tombo kangen. Nong ayo kancani adike. Ayo. Wis entuk wawancara akeh to mau awakmu? Hah? Hah? Lha iki arepe anu to, apa ngapa kowe arep apa no? Arep gawe tulisan penelitian to. Iya. Belum wawancara to. Belum, Pak. Kalau di panggung Jagungan ngecipris sing ngopo? enggak kedengeran, Pak, direkam kan kalau di panggung. Oh. Enggak kedengeran direkam kalau di panggung. Oh Pak. iya. Iya. Besok Ya engko melu Besok jadinya besok, Pak. iya. Besok VC. PC. Iya. Mripate VC. Beda itu bukan VC. Iya. Kaya apa? Lagune ala sekarang monggo arep Puspitanala oke utawa apa wae monggo berdua dirembuk. Ugi diaturake karo Pak Jono sing saka Surabaya karo Bu Desri. Ya. Mangke insyaallah pinanggih Pak Jono Bu Sri tanggal 24 nggih wonten dalem Timasan. 100 hari sedanipun Swargi Ki Haji Anom Surata. Ayo nggih. Apa kan? Apa? Itu aja. Oh, dok kutut manggung aja lah. Bentuk manggung sing iso ngene-ngene. Lah Mbak Tuti iso panggan kuwi di mana ning. Dengan remene napa Pak lagune biasane? Wah, aku itu mau lawas seneng aku ki. Saiki. Puspitanala Kiter Sumilir. Heeh. Katresnan Katresnan Sejati. Yo, Kasetian Katresnan Sejati yo. Jati. Puspitanala. Rodok mulai mengikuti aku sing. Oh iya, Katresnan Sejati. Nang nganti saiki sing njangget ya bangsane Kiter Sumilir, ayang-ayang ngono kuwi. Iki sing mulai masuk pelan-pelan iki Katresnan Sejati. Oh iya. Kasetian Jati pun nate mireng. Pun. Hah? Kasetian Lho Pak, bukan Kasetian. Katresnan lho, beda. Pamintaku atuh. Bukan. Kayak Setya Tuhu ya nyok ora. Dereng ngerti. Katresnan Sejati aja nek. Nggih, dijumbuhke gandeng iki lak Pak Margono kagungan kersa mantu. Muga-muga temanten kekalih katresnanipun sejati ra ngoten. Ya. Ngono ya, Ken? Nggih, Pak. Oke, ya ada. Mangga katur mempelai berdua katresnan sejati. Yo.
sifate do luar biasa iki. Setyani. Setya iki tegese gemati karo pacangan. Ani iki tegese luweh setya ning pasangane. Betul niku Pak, kula niku ngoten niku Pak. Ha iya. Pancen kudangane bapakmu iki dadi wong wadon sing setya karo pasangane. Betul niku Pak, asma Kinarya Jabaya ta Pak. Ning kenyataane ya beda. Lho, beda pripun? Alah. Semangsaku karo wong lanang genjer ra umum. Lho, mboten Pak. Kula niku mboten ngoten iki. Semua itu teman ngoten lho Pak. Wah, kabeh kok anggap teman. Iya toh Pak. Oh iya iya. Kan kita kan boleh berteman sama siapa aja, boleh berteman sama cowok, boleh berteman sama cewek, iya lho Pak. Berarti sing kok nggih status kae ya teman kae ngono kae. Teman. Iya nggih. Iya, kita iki Nadianto nun sewu non muslim ning wah temenanan. Napa Pak? Anggerane apa-apa ya langsung astagfirullahaladzim. Kenapa ya Allah jan ayo. Apik kuwi ayo. Saya lho Pak. Nggih. Kan itu kan kata-kata positif ya toh Pak. Betul, positif. Daripada kesandung, diamput lho mending lek ya. Toh Pak. Lambene elek ayo. Kuwi banyak aku karo Dian biyen melu aku anyaran biyen. Apa nggih Pak? Oh iya, kuwi jenenge sapa? Dian ngono kuwi. Kuwi lek duwe anak aja jenenge Dian. Oleh nyeluk bingung. Lah pamane jenenge Suprino, Supricuk dadi apa? Danang Cuk dadi apa? Lek Dian, ayo. Iya. Yo dibawani bir, ayo bir. Nang Nyingkar nyingku sugih variasi ngono kuwi. Wong wedok lek sugih ukel ya ngono kuwi. Lho niki kan cengkok khas gubuk asmara ngono Pak. Lah iya, mula ya aku ngarani sugih ukel. Neng gubuk mongko pringe wis jepat kabeh. Sokone kopring ya wis pecah. Ayo, semute pirang-pirang. Lho, tapi gubuk niku hawane adem, Pak. Kok iso? Lho kan iya, Pak, nek gubuk. Jenengan Iya. penate teng gubuk. Guduk iki nggih kok guduk kan. Gubuk iki tengah sawah iki ora iya ora adem ning kuwi malah isis ngono kuwi Lah lho. iya maksudku kuwi, Pak. Ngono kuwi. Isis. Wiwitane nyingkar nyingkur Ngene. yen keh mutan Nanu. lelampahan Sugih cengkok mendah senenge sing lanang ae. Lah napa, Pak? Variasine akeh ngono ora marai bosen. Ngono kuwi sing akeh. Guru kula Pak hebat malahan, Pak. Hah? Lah guru kula hebat to, Pak. Gurumu sapa? Lah Bu Kesi. Lah iya to, Pak. Ukele pripun, Pak? Hebat. Ukele bener. kare-kare iki gurumu nonton kok, Dek. Wis ra gelem ngangge sagam dokter saiki. Mongko ngomah iki wis enek blackboard. Wis enek kapur penghapus. Ayo. Blackboard itu papan tulis. Ayo papan tulis. Kayak black kayak white black lek kayak. White black. Nek pendopo white black. White box. Ayo. Yo entekke. Tresno tulus nadyaning
Oke. Yo diaturake. Gubuk asmara dening Mbak Birgita Ayu. Yo. penutupan piye to Februari piye le? Alhamdulillah Banyu Mili
jope tangise. Yo. Catatan sajrone Makasih Mbak Dirgita. Iki ana sing ngersake podang kuning malah tekane layang iki dhisik dhewe mau. Ya saurunge jejer. Ngersake saka Pak Bayan. Ya, karo Pak Agus Kuprit. Sing nembang sapa, Gop? Nyuwun pambiyantu karo Mbak Dian Munasirah karo Mbak Wanda Amara juga. Jemeneng luwih dhisik. Ya, kaya suwi ora krungu podang kuning. Ha iya. Biyen kaya ben-bengi. Ha iya. Ya kesilem karo lagu anyar liya-liyane ngono. Ayo iki sinden loro ya jos. Ayo. Mbak Wanda ya jan kaya podang kuning tenan. Ayo. Lah kula, Pak. Loro kuning. Wah, yang ini ngumpani Dian Asem. Luar biasa lho iki. Iki sing mirsani tak ingok lek sore mau pancen akeh tenan. Walaupun iki wis jam 2 luwih, penonton pasang mata ning YouTube lebih dari 3.200. Penonton akeh nek sing ngejep enggak apa. Disyukuri aja ngono kuwi ra pareng Dian sawetara. Yo, sing senior dhisik, Dian. Sing tuwek. Arep muni tuwek senior. Ora kok Yan, kowe iki kaya sak barakan. Ayo. Kalih sinten? Kalih sinten? Barakane Mbak Niken Salehu. Tak kira Niken Suwarti. Oh iya. Aku ngeling-eling kuwi ra temu. Aku arep kuwi jane ra temu-temu sapa yo kae. Ya, Mbak Munasirah. Nadyan wujud temong peksi. Sing tas muni mam iki sapa? Kuwi partnerku kuwi. Lek tugas akhir wo temenanan wis klop lek karo aku. Ayo seneng aku. Aku neng nggen apa jenenge TA metu mijo dempel walah ayemku ora umum ae. Iya matur nuwun Mbak Wir. Revisine mung sithik kok. Heeh tenan. Ari nambahi midi karo drum. Ayo. TA nggen midi ora. Agam Cina. Ya. Osek to, manut kene ora kok. Peh kono kuwi pimpinane sinden opar-opar iki. Alus manis nang sem Lek sampean nembang ngono iki garwamu piye ekspresine Mbak Dian? Terusé sedut senut. Kapok kowe? Nggih. Oh iya, sedut semua lek nang omah, ora iki mosok sedut senut ora. Putramu wis umur pira kae? Sing pundi, Pak? Nomor 2 sing nembe lahir. Selapan. Berarti 35 dina. Nggih, Pak. Wis kok tinggal ya? Nggih. Ngopo kok kesusu tinggal tanggapan? Butuh kok, Pak? Wah iya. Nah. Butuh ya nggih. Butuh iki ora enek musuhe. Ayo sing urung butuh iki coba kaya apa? Ayo. Mbak Wanda Amara. Wah, jan awake padet singset kaya ngono kae. Lek dandan aja mekokok dandan. Ayo wah, iki daster mekokok ora. Jenengan kok nggih kemat ki to, Pak? Hah? Jenengan kok Lah kemat ning ki lek arepe kok ya
ning ngarepmu arep tak elekke jane ning tak elene kok mesti mingkup. Eman-eman. Ayo. Lanjut saja. Ayo. Iki ning HP ku enek video nih. Tak ning kolah. Ayo. Stop. Intermezzo. Ya hop. Bae kaya ngono ya kelakuanmu ning arep siden. Ora guyone ngono kuwi, guyone bekesi asine lho. Lakon tekan ngomah tak sunati tenan yo. Wah, sunat neh kowe. Ora apa-apa kok sunati, tak dusi lek tukul neh. Pak, videone nggo ngene to, Pak? Hah? Videone. Mbah. Delok-delokan arep turu. Mesake lho maling, Anda malah salah tingkah itu. Ayo serok. Iya. Serok, Pak. Ayo. Ora apa-apa ndak, jare kanca-kanca padha kulite. Kapan lek mosok dakon ning kanca-kanca? Berani kanca-kanca kowe tok kanca-kanca. Kanca-kanca. Ayo. No. Masa wenggan kula nonano golek isi podang jenar. Mbak Dian, yuk. Ibu bunga aduh pencet Piye tau iso ngono kepencet. Sing kok kepencet. Nah iya. Lah kok dadi. Lahir arkaku lahir ya. Sering kita kesel. tiku Ya ber, ayo monggo sing bar mekokok mau ayo dah. Pali yo gur ngono kae. Yalah, mirip-mirip. Ndak. Tak omongi sinden-sinden pas dandan ning nggomu ngene lho. Ngene lho. gak penak Pak. Dia keju to Pak lek ngono. Kabeh sinden pitu kabeh wong do apa ki jenenge kuwi sila. Ayo sila. Lah kaya Mbak Tuti kaya anu nggawe celana, nggawe daster celanan Mbak Tuti. Kayet. Pama Mbak Tuti ra nggawe celana ya aku gak nyawang. Ayo. Kali. Dosa maksudnya. Kali. Dosa. Ono bonus iki. Sobek-sobek ora. Kaya api-api kok. Kalau malah metu maizon barang. Sudah. Nyanding bisa dadi ora ngono. Pripun, Pak? Ngono. Miring, Man. Jas, apik-apik ta. Suarane apik. Ayo. Monggo diaturake podang kuninge. Ayo. Podang adalah buruk racah nggih kuwi. Iki khusus nggih biyen. Mesake niken lho bingung apa to kuwi jane. Guyon dhewe. Garape piye iki? Garape lali. Ya, coba kaya apa, Mbak? Kendang Buka celuk saking Mbak Dian. Kendang sik. Kendang sik. Buka celuk mau kendang ta? buka celuk Mas. Lali kok ya, suwe lali. Esok awan ning Nah, ngono kuwi kendang Dian. Ya nakal mbiyen kendang. Temen
Iki tutupane iki ngampil tutupan lagu jilat yasane Pak B Subono Suwargi sing wingi bar mendak. Ayo karya-karyanya tetap menggaung insyaallah dadi amal kesaenanipun ingkang jurung wonten nirwananing pangeran. Amin ya rabbal alamin.